Bocile ngecek juk renang. Dhewe oleh angpoan Riyoyo mlewete saiki jak renang. Piye? Ubanku akeh gelem ngentasi ta? Gelem. Ayo ngentasi. Sing garing-garing. Ya cemok iki sing garing sing telas ya kurung aja. Kita jangan gawe iki ta. Iya iki. Mulai bandang. Ya garing. Iki garing, garing. Coklat. Ih, sira gak telas. Ih. Iki garing. Segaring. Garing cemok ta. Entar. Garing. Oh. Garing. Encap lo. Gua yang tadi lembut. Ini garing. Ini garing. Demi renang lo, tiga ngentasi gelem. Bocile. Nek malindo jare njuk renang sing apik. Kurang nanti. Masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nih channel gue di Jerman. Oke lor iki wis suwi gak ngonten mbek bocil las kabeh pian iki. Iki teko ngeroweng njaluk renang ning gone mali lho gresik kono lho. Gak dituruti kudu nangis sampe iku mentangon ngentasi pemainanku gelem. Ya wis iki bareng ngene meluncur ana lho. Iki abean sagurunge masukan sekolah dadi yo mumpung sak prai yo. Parkir bocil-bocil iki karek nek loket. Iki parkire nek dhuwur ngono wae. Iki sing ngisor wis full. Oh, full. Beda motor. Iki tuku tiket sik, bocile tak mon tuku tiket. Kate 15.000. Jop pas. Pintu masuknya ngalah nek kene iki lho.
wis mbek bocil bocil dek mung kan tasik nyawa iki kemu masuk ya masuk kena tekan ya ya makasih. Oh pintu masuk ya ana iwak gedhe ning ngene. Arrival. Permainannya oke lho. Keler iki OTW ganti salin sik. Salin gawe renang keler. Lah iki wis mari salin kok arek nyemplung. Iki bocil-bocil wis nyemplung wis mari salin. Besar air renang mengunjungi akeh seruame. Ono sing seluncuran. Ono sing kolam ana full yoan. Pengunjunge delok sing nunggu-nunggu ya full. Nunggu keluarga-keluargane sing enteni anake renang ya full. Iki kolam wahana ombak lur. Wis dibeki mergo dilungkas ape dimulai wahana ombake makane wis do berbondong-bondong wis mulai bek tapi engko nek wis pede mulai full mencep engko tak sepi longgo iki ape munggah menara Eiffel iki nek bocil nanti tetap jahit ku anak. Lah kok gelis ya lagi teko ini nunggu bareng kok tetap nanti ini kan aku nanti cici gak ada bubur ini bubur pegel. Iki tak sepi lah suasana kolam teko dhuwur menara Eiffel iku mawon lur. Iki nek kolam bebek-bebekan terus ana kolam sing wahana ombak iki terus sing karo liyane. Wayahe pe ombak iki lur wis ngumpul kabeh. Di persiapan wahana ombak itu mulai lur.
Enak ya? Enak ya kaya? Makan kelas ya harap seluncuran ini lor harus ayo kan? Munggu ini bocil apa yang ngeluncur ini? Ayo Dian, cepat. Ya aku pesing nek dhuwur, sing dhuwur dhewe iki lho. Bocil sing nek cilik. Wis wae mengunjung. Iki suasana kolam anak lor. Tak syuting no teko dhuwur seluncuran sing dhuwur dhewe. Dadi ketok ruwame. Lah sing kolam sing wahana obak wis sepi mergo wis mari. Lagi sing anak-anak iki full kabeh. Ayo rono sik. Bocil e ape nek ngore kolam cilik. Aduh kancane bocil. Iki bocile nek kolam kanggo lintasan renang dewasa nunggu lori iki belajar renang. Iso pirang 2 meter wae. Lah iki aku yo renang nek pinggir sama tuk pinggir. Wis menggos wis gak tau renang. Sing bocile tak bakal iso mek pirang meter. Impossible Aska gak wani mergo kolame Jaweru Aska kelem. Dadi ki aku mek bocil biantok sing renang. Ya luwung ala-ala nglatih pernafasan. Dadi renang apik ge nek pernafasan. Terus cak cilik-cilik renang ngono ku ya iso
nggarai cepet dhuwur. Petuku besek ngowelak. Ngowelak kegoran do waring. Cile bocil petuku besek. Tuku sing anyep ae, Yan. Tuku sing anyep, Pak. Kok tuku besek anyep, Pak? Enggak. Apa? Tapi kolkasan. Apa lo sing anyep ae ta? Iku apa? Fit ta apa? Kita fit. Sing gede ta cilik? Gede. Gede. Ngarang. Nyilem. Nyilem entar rekam. Ayo. Si, nyilem lah. Dan nyilem kan? Nyileman, aduh. Si rolu. Amin jare. Wis. Iki bocile tak kongkon ngrekam no, aku pengen meluncur sing mek gede sing dhuwur, sing siji ku kan kanggo ngkak wane-wane cilu. Dadi iki aku meluncur sing ngene dhuwur kono terus meluncur. Terus. Ikut bintangnya oleh bintangnya. Ikan tadi. Jika lesu ya guys. Kenapa gak tuku ya kleson? Makan gorengan. Anget-anget. Bocile mandi busa. Hahaha.
SK Irono. Nyegur. Wis ngalor ana SK. Oke lho, iki renang wis mari, wayahe ganti. Iki gantenan bocile dhisik sing ganti. Wis mari bocile. Bocilaskas mari saiki pian. Wae ganti-gantian dadi yo antri jaga antri jedinge dadi gantenan. Iki giliranku iki wis mari pian saiki aku. Pian cerek jero deh. Iki ngongkon Aska lho. Sengetan nih cai. Iya aku yo wis mari iki lur. Oh. Bocil-bocil lesnet mau karek mulai menuju parkiran iki lur. Parkirnya mobil full. Kena nyampe omah lur. Oke lur guys, to omah. Mari ngeter bocil-bocil renangi seneng nek ngono. Karepe ngono suwi mulai asar lah gak apa-apa. Cuma iki engko asar nyusul aku dadi jam lore aja mulai. Bocile kleson jare taun tuku mi gak gelem. Wis sampe-sampe nae keseruan renang nek ngene mandi dulur. Ditunggu video keseruan liane. Jangan lupa di subscribe channel YouTube Judi Jerman. Di like, di komen. Kayak saran ya Kak Bobo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.